Iki mening, iki mening, iki mening, iki gwedi. Nah iki. Bandule ta. Iki cara buah apa iki? Napa nek? Nah, cara Niki. buah. Lah niki cara bocahane ning nuwun sewu. Tekok buah ki ya kudune didemok sik bocahe kaya apa. Oh iya. Ampun nuwun sewu lho, ampun jenengan ampun mikir nek kok. Niki nggih namung apa ki jenenge ya didelok. Iya iya. Iya, heeh. Tanganmu lho, tanganmu tak tuapuk ngene. Lah jarene tekoki buahe apa? Tapi aja nyekel ngene. Lah piye carane? Goblok lho. Lho kok nek buah didelok tok. Awake dhewe iki wong lanang. Iki bukan muhrim. Aja sok ngene-ngene karo wong wedok. Kuwi kleru. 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 Kleru no. Tanganmu aja kaya ngene. Kuwi kleru, Cil. Kowe ping pindho karo mangsaku. Tet. Ini to. Nun sewu, Mbak. Hei, aja Yo ngrasakne to coba. buahe mateng. Coba cara buah apa? Nggih nun sewu. Oh, sawo, Bos. Sawo. Sawo. Tegese sawo. Sawo njabane coklat. Heeh. Rasane legi, jerone nek ireng-irenge Weh. watos. Atos kuwi ya. Jine tipis. Irenge kuwi, irenge watos. Watos. Nyenil ngono. Nyenil ya. Sawo. Lho, ajane bocah kaya ngene iki ya. Takok diomongi ra penak. Aku mudhun lagi kok. Aja. Niki nomor kalih. Nomor kalih. Sawo. Nomor kalih menika. Heeh. Wah, nek kaya ngene ya. Apa kuwi? Wah, niki salak. Salak. Salak pondok. Pondok. Lumajang. Lumajang. Legi, Bos. Jabane coklat tak nganu ki enek ringi-ringike no. Oh iya. Basan dibuka jerone nek plastike. Iya. Daginge rada kewandel. Weh. Isine bounder coklat. Dipangan kerotok-kerotok. Niki salak. Salak. Sik. Sik iki demokan sik. Wah, nek kok ngene. Heeh. Nanya apa? Anu bendina kon demok seneng ae. Iki labuhan nuwun sewu. Niki buah naga. Naga. Asli saking Banyuwangi. Wah. Buah naga jabane abang dibuka sretek. Jerone plenik-plenik ireng akeh, banyune akeh. Culik-culik. Iki. Wah, Iki. Wah, iki lagi. Wah, iki ya mening iki ya. Apa iki? Semangka tanpa biji. Weh. non biji. Semangka. Semangka tanpa biji macange. biji. Dadi dibuka mune mak kretek. Kowe ora tau ro. Lah nyapa? Saiki ae kalunge cilik. Iya. Ini gede sil kalunge pas aku rono. Lah kaya Bandule sak genthong mlakune ngene. oh, lah ya rada bungkuk saiki. Niku semangka tanpa biji. Wah. Dipangan klenyem, dijus campuri susu sithik. Wow. Mening wis. Susu cap apa sil? Nona. Ona. Sing di oh iki Oh, non iki. sewu, non sewu. Iki apa iki? Genah niki. Genah Apa? Melon. Lho, melon. Melone melon sing putih, melon lokal. Lokal. Niki ngoten niki lak mame kedahe dijus, Bos. Oh, dijus. Lak mboten dijus niki kematangan akhirnya gembur-gembur. Gembur-gembur. Nika melon. Niki sedanten ta? Iya. Sisi tak iki. Wah, iki Apa? wis genah iki. Genah apa? Iki jenah cilik klengkeng. Oh, kelengkeng. Keras kulite. Kurite keras, jerone lowegi, enek isine bunder, nggo wilap. Oh, gila. Heeh, lagi dijus enak tapi campuri es. Oh, Nah, enggak campuri es iki kleler ning. Oh iya bener sih. Iki. Ah, wis genah. Apa iki? Iki genah buah. Apa ki jenenge lak ngarani begini bengkoang. Bengkoang. Jero. Gwedi putih to, tapi njabane rada buluk ngono. Oh iya. Ya, Sebabe wae ning isor. Wae ning isor nek Pendem kok iki. kependem tapi jerone putih. Putih. Lah dipangan iso mak kriak. Iya. Ha iki. Oh. Iki ya. Ya apa? Iki ya ono. Cil. buah gwedi apa Dat? Ah iya kuwi. Heh? Demokan sik to, demokan sik. Napa pareng? Oleh. Buah paling gede ki enek, Cil. Waduh, Dat. Ndase pecah. Heh. Endi pecah to? Lah iki abang ndase pecah. Tuh. Lah ya. Lah iku lho, lah awakmu ya ora ngerti kok ya pecah piye lho. Lah ya. Nganggo rondap keleru sumbo ngono lho. Oh iya. Nun saya kula Iya. kemawon. Cara gua apa? Wah, lele iki lho. Sing apik anu Bil. Wah, iki lho. Gedang gendruwo. Cucuk. Wah, lagi jan lemak tok isane. Lah iya. Bantet. Iki buah. Buah apa? Gedang gendruwo. Ngawur wong bantete kaya ngene kuwi atos lho, gedhi-gedhine Lah atos. iya, atos. Tapi lagi lak mesti dikepel-kepel dadi cilik iki
iki no dondong, Bos. Dondong. Dondong endak apa-apa, dondong istimewa, dondong Dondong. Thailand. Oh, dondong Thailand. Gede-gede sak ndas-ndas. Heeh. Dipangan yo angel kuwi. Angel. Serabute kakean, jerone isine sak ndas ya. Heeh. Dadi ora kena dipangan, dadi ora kena diapa-apane iki wis. Ndak kena diapa-apane. Wis dijarke ae ya. Napa nggih? Lah nggih nuwun sewu. Lah iya. Mbok bilih menika nuwun sewu sing setunggal niki wae sawo Tet. Heeh. Sawo bocah lah kaya sawo ini Jajal. ditakoni tok nuwun sewu Mbak Yu, Adik cantik. Oh, iya, iya. Namanya siapa cantik? Nabila. Alah edan Tet. Iya. Untune dikai pager jeruk. Iya. Kuwi mripatmu becik. Lah nyawa. Iya. Kuwi dudu pager jeruk. Lah apa ta kuwi? Aku pines. Oh, Pak Kupines. Namanya siapa cantik? Nabila. Nabila. Nabila asli Nggih. dari mana mohon maaf? Kota Malang. Oh Malang. Nggih. Malangnya di mana? Batu. Kota. Nyapa kok gak di Batu? Nyapa iki ancen omahe kota kok ngaleni Omahe batu kota. iki piye to, Wi? Kota ya? Nggih. Enggak di Batu. Ndak. Adem lho ning kono. Oh. Masih Masa? sekolah? Nggih. Dan nyapa rada rapi. Nyapa kowe takoni nyapa? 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 Urung Mohon maaf serabi. kalau jumeneng bisa ngadeg Nggih. gitu. Ayo, coba, Bisa ya, coba, coba. Nabila ya. Nggih. Mohon maaf. Ya. Bocah semenik-menik kok bening Coba, tak. coba. Ke depan sini, ke depan, ke depan. Depan. Yo, yo. Walah jebule ndek. Lah, padha nggih. Nah, lah iki. Gebule ndek. Ndek-ndekan musuh anu urusane aku. Aja nuwun sewu Oh, iya. macange. Ndek musuh ndek duwe anak cilik-cilik sampeyan lho. Iya. Enek 5 no. Atus. Ah, ndak iso, Dat. Ndak iso. Golek sing dhuwur Dat awakmu, Dat. Dinyek dondong kowe. Nah. Dinyek dondong. Dinyek macange. Dinyek dondong. Apa kowe kapal salah mundek. Ndek ambune ra enak. Mohon maaf cantik. Agak maju ke depan dong. Aslinya Malang ya? Nggih. Malangnya. Nyapa? Ya ampun, ngompol, Ceng. Iya. Ojo Mas aku ngompol. Ngopo apa lho kuwi ngembes kok. Nabila. Iya. Masih sekolah kelas berapa sayang? Kelas 1 SMA. Nomor WA-nya berapa, Sa? Alah. Wong roh BBM agek tas WA. Mesti nenek kancane njaluk WA ya apa ora oleh. Awakmu ya oleh karo kanca-kancane oleh kok. Oleh aku gimana kalau WA-mu dilebokkan WA aku? Waduh. Jangan dong, WA saya. Nomornya gitu loh, nomornya. Oh, nomornya. Namanya Nabila, Iya. asli dari Malang. Iya. Terus tadi kesini jam berapa nyampe? Jam 8. Hobi apa Nabila? Nyanyi. Nyanyi. Cita-cita ingin jadi istrinya Percil. Enggak. Enggak. Wah, omonganmu. Ya wis. Jane Pak Joko iki apa ya olah kleru. Lah nyapa to, Pak? Milih sinden kok kaya ngono kuwi. Lah, ya, aku ora ngenyek ora ngino milih sinden. Lah iki lanang apa ya wedok? Piye to Mas? Lanang apa wedok piye? Ya, ya. Wedok. Wedok. Lah wedok apa? Wedok. Lah sange mripatmu ora ro. Lah, Ya nyapa? wedok kene jenggote ya. Lha ndi to? Wes kalah kecil. Jenggote. Nyapa to, Mas? Enggak apa-apa. Anu Dek Nabila. Nabila. Kalau Nabila itu kesukaan kan nyanyi. Iya. Hobinya nyanyi juga. Kalau nyanyi itu kesukaan lagunya apa Nabila? Mohon maaf. Apa ya? Sayang 2. Oh, Sayang dua. Gimana? Sayang saya sama Om Percil. Agina aja sama AA. Pak Po, tolong agak kesana. Iya. Iki putumu goblok. Sama Abi sayang. Ya iyalah bibi, binatang po. Olah abi wong gede dhuwur. Lah, iya. Agak maju. Sayang gua bisa sayang. Iya. Coba ya, sedikit aja. Biar AA biar tahu. Tolong nadanya. Ya, kalau saya ayo sampaikan kepada Om ya. Coba ya. Sama gini, sama mesem gitu ya. Jadi enggak boleh merengut, oke? Senyum. Nggih. Coba. Nggih, Mas, nih guys. Udah. Nggih, Mas. Nggih, udah. Nggih, A. Iya, Sik. Coba rungono. Coba. Wow. Kok tak idoni lho. Kancane nembang kok rumah Ya saya. suarane apik. Det, terono det. Coba rungokno
coba rungokno. Tapi kalau ada goyangnya bisa ya. Iya. Coba. Iya, diwarai. Pripun? Kamu dulu aja yang goyang. Oh, iya. Ngono ndak pantes entak warai. Oh, iya. Ning omahku ya mampir 3 dino lho. Wah, lah percil. Dadi opo Ya dadi cakem kuwi kowe. Coba coba rungok. Asu ini. Wis. Ulung wayahe bareng. Ora rek, rungokno rek. Ya. Coba coba rungokno. Tembang kangenku iki. Dewi Asmara. Anu, gini. Masuk mereka. Masuk dasmu kuwi. Bocah ngene iki wis ngrengseng ae. Anu gini, Nduk. Jadi ndak Ayo, Kek. jangan gini aja. Jadi Pripun? maju mundur gini. Kamu sini sama sini. Tengah. Ke tengah. Sini, Ke Kak. tengah masangnya gini. Sini sama Bocah dekat iso. sama Abi. Pitanus bocah iki golek cedhek awakmu. Rumah saku. Gini aku ki wong nayeng ngono ki. Coba rungokno. Saya nyanyi. Coba ya. Bapak no, Cil. Nggih. Ngapunten lho Bu Limbo, keresane saged, keresane kolaborasine ketika nggih. Anu sikil aduh kabele nyentrum dasmu iki. Kabel. Ada. Abi ki sayang sama kamu. Iki kira rada maju, Dok, rada maju. Oke. Rada. Urung. Ya, cok cengelmu nang. Rada ndek. Hup, ndek. Hup. Aki iki dundurne, Dok. Masuk. Nah. Tangannya gini, Dok, tangannya. Oke. Oke. Gantian to, Cil. He, wis tuwek lho ya. Eling ya. Sesuk dulu kas bongko ya. Sok dudu awakmu wong liya sing tuwek-tuwek. Iya. Dudu awakmu. Ayo, coba ayo ya. Coba rungokno. Sini. Kasar. Coba gimana? Coba rungok. Bisa enggak? Bisa. Diwarai tak percil. Coba agak keturun. Iya. Nah, terus. Oh, wes. Malah kok mentok tuh bocah kaya ngono masang wae rada ndek. Rada ndek set lagi. Coba rungok. Kleru. Aduh, waduh. Kengken bli. Jangan gitu. Jangan aja mbok undur nih kancane keri. Ya kok Aduh. undur nih bocah. Kengken Cil. Sing aduh ya ge. Jangan menjentik dulu. Rada ndek. Oke. Maju ya, Nduk, aja mbok undur nih. Alah, wadumu mancing. Gendeng. Kowe ya. Ya, coba rungok. Ya bener. Enak. Tidak. Ya padat. Tidak. Anjane sikil kayak knalpot ya lung tidak ae kok rumah saku. Coba seperti itu. Coba sama anu ya penjiwaan ya, Dok ya. Iya. Coba hadap sana. Oke. Wajah hadap sana tapi hati di hadapanku. Wow. Ayo, ya. Coba tangan kiwa di sini kok. Coba rungokno tembang kangenku. Ya nyapa, dadak ngeden barang iki lho. Lek ngedene. Lah, nggih, ya beda-beda. Nah, Lah gak iso mampir ning omah 2 dino dadi. Kayak aja mampir tukang kendang kirengen, Nduk. Kowe akhire lak kowe bocah ireng oleh putih ngene iki, duwe anak belang telon kowe, Nduk. Coba agak maju. iya. Nah. Modelnya nyeser. Coba. Ayo. Coba. Coba. Nah, entar. Bocah tak. Buyang rabinah kabeh. Ya, iki. Amin. Aja. Rawani kek. Rawani. Harus cukup kuwi tok ada. Coba rungokno. Tembang kangenku iki.
Lah iki diwarai ora apa-apa. Lah karo bose kon marah iki warano dhewe Lah dagang. kudu ya kudu sangkok no. Gak. Wonge aja milah-milahne aja pilih kasih.